Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudaya amma ba'da. Fa inna asdaqal hadis kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umur muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Wa ma'na su'idzan wa ma'na su'idzan bil muslimin ila akhirih. Maka maknanya suudzon terhadap orang-orang Islam, antadzunna bihi musu', yaitu engkau menyangka terhadap orang-orang Islam, khususnya fi aqwalihim wa af'alihim allati zahiruhal khair. Engkau menyangka dengan persangkaan yang buruk, baik dalam ucapan orang-orang tersebut atau perbuatannya yang secara lahiriah adalah baik. Wa tadzunnu bihim khilafa ma yuzhiruna min dzalik, dan engkau menyangka dengan persangkaan berbeda dari apa yang mereka lahirkan. Hadza ghayatuh, ini adalah puncak daripada suudzon. Seperti kemarin kita bahas, puncak daripada suudzon itu memandang keburukan setiap orang, walaupun secara lahiriah orang tersebut menampakkan kebaikan-kebaikan. Engkau menyangka dengan persangkaan yang tidak baik. Kita melihat orang sholat, melihat orang bersedekah, melihat orang berzikir, lalu kita menyangka wah itu paling mura'iyat, dia hanya ria saja, atau hirson lil mal, karena mengharapkan harta, mentok amplop misalnya, atau hirson lil jah, atau hanya pencitraan agar memperoleh pangkat saja, memperoleh pengaruh kedudukan di mata masyarakat. Padahal secara lahiriahnya baik, tapi kamu sangka dengan buruk. Ini adalah puncak daripada suudzon, dan suudzon adalah termasuk muhlikat, sesuatu yang merusak diri sendiri. Seperti kemarin kita bahas, maka ulama-ulama ahli tasawuf atau ulama-ulama ahli thariqah memberi definisi puncak daripada suudzon, itu menyangka buruk walaupun secara lahiriahnya adalah baik. An ta'taqida su' fi af'alihim wa aqwalihim allati zahiruhal khair. Puncak daripada suudzon adalah meyakini dalam hatinya perbuatan orang lain, ucapan orang lain yang secara lahiriahnya adalah baik. Permisal antara musliman yuksirus sholat wassadaqah wattilawah. Engkau melihat orang lain banyak sholat, sedekah, membaca Al-Quran, fatazunna bih annahu ma fa'ala dzalik illa mura'iyan linnas. Lalu engkau menilai orang tersebut hanya pamer-pamer kepada manusia, hirson alal mal wal jah. Dia melakukan itu agar memperoleh harta ataupun kedudukan, ambisi
harta maupun ambisi kedudukan. Wa hadza dzan al-fasid, maka dzan yang rusak seperti ini la yasduru illa min dhitawiyatin khabithah wa huwa min akhlaqil munafiqin. Maka dzan yang rusak seperti ini keluar dari orang-orang yang memiliki perangai hati yang buruk, dan itu adalah termasuk akhlaknya orang-orang yang minal munafiqin. Wong munafik biyen niku zaman Rasulullah, nek ana wong sing apik diarani muraiyan, mah pamer-pameran, hubbul jah, cari muka, mukanya dicari terus nggih. Padahal mereka ini secara lahiriah menampakkan baik. Maka orang yang suudzon itu merusak diri sendiri, merusak kebahagiaannya sendiri. Melihat orang lain hatinya jadi sakit, sehingga merasa terasingkan dengan persangkaannya sendiri. Padahal opo angele urip dengan husnudzon nggih, nek urung weruh bukti secara konkret nggih. Jadi perbedaan dzon dengan keyakinan ini perlu bukti. Logikanya, misal sampean weruh melihat Warmat minum gelas tulisane angker utawa gambare orang tua, misalnya anggur cap orang tua, nyono ki sing ngombe AO padahal nginum teh. Caranya mendeteksi gimana ya takon, sampean nginum apa kan gampang. Cara mendeteksinya sampean takon utawa nek duwe ilmu. Nek nyicipi kok sampean jebuna mendem temenan. Hah? Paham nggih? Jadi intine dzon ini hanya ngarang-ngarang dhewe. Sumbernya dari waham. Waham ini ngreko-ngreko, pikirane ngreko-ngreko dhewe. Wong lakon apik secara lahiriah, ana wong khidmah misale, ana wong banyak membaca Al-Qur'an secara lahiriah. Paham nggih? Tapi engkau menuduhnya melakukan satu keburukan, lebih mau hubbul jah, luru kedudukan, luru pengaruh, cari muka, muraiyan, riyanan. Paham nggih? Wa aidan lan halimaleh ayyunazzila iku ayyunazzila arab ten gonake apa af'aluhum pira-pira lakune wong Islam wa qawaluhum lan pengucape wong Islam allati tahtamilu kang memper apa lati al khaira ing kebagusan wa syarra lan Allah ala janibis syarr ing atase milih Allah ma'a imkani tanziliha sartane bisa nganggunake lati ala janibil khair ing atase arah kebagusan. Fadzalika mongko ta mengkono nganggonake milih janibis syarr min su'idzon iku setengah saking penyono Allah aidon ale halimale walakinahu lan tetapi utawi dzalik dunal awal iku sangisore suudzon ingkang pertama. Wa husnudzon utai baguse penyono bil muslimin kelawan wong Islam iku khilafu dzalik sulayane mengkono-mengkono tinutur kullihi sekabehane dzalik. Paham nggih? Atau bisa juga disebut husnudzon engkau memposisikan perbuatan seseorang, ucapan seseorang
yang mungkin bisa baik dan buruk, tetapi engkau memilih ke arah keburukan. Misal weruh Ustadz Warmat wulan poso keluar dari warung, ini kan bisa baik bisa buruk, tetapi kemudian engkau langsung menuduhnya, Ustadz Kiai Warmat ki poso bu ora poso, saya melihat dengan mata kepala dia keluar dari warung, padahal bisa diambil janibil khair, celah keputusan dari sudut pandang yang baik. Oh mungkin bujune Ustadz Warmat si loro kok si nukoke sego nang rumah sakit, apa anake Warmat isik loro nukoke sego, apa Warmat nagih hutang karo sing duwe warung. Nagih hutang kan ibadah, bukan ibadah sing ndugalke iki nagih apa? Nagih hutang, jihad kuwi. Dadi ndeblek-ndeblekan. Paham nggih? Muga nek pengin jihad terus ngutang-utangke, ada kolektor ke jihad terus nggih. Nah, karena nyaur utang ki wajib nulungi wong dengan kewajiban ibadah napa mboten? Padahal bisa diposisikan, memposisikan. Ayunazzala bahasa gaule, memposisikan perbuatan maupun apa ucapan seseorang yang bisa diartikan secara baik, misalnya ucapan, misalnya koyo Syekh Abdul Qadir Al-Jilani ngucap ana bahrum bila sahil, sayalah lautan tak bertepi, ana hujjatukum, aku adalah pembilamu, yaumal ardi, pada hari kiamat, pada hari pembalasan. Kanjeng Syekh kok sombong, kempliti takabur, jarene sultanil aulia, kok ucapannya begitu dalam syair-syairnya, dalam ucapan-ucapannya. Ya muridi waf'al ma tasya, wahai murid-muridku berbuatlah sekehendak hatimu, fal ismu ali, karena namaku tinggi di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Sombong ora? Kowe nek wis dadi muridku melu tarekohku, pak berbuat sekarepmu, nyong sing tanggung jawab, nyong kok sing ngomong dhewe karo Gusti Allah, karena kedudukanku di sisi Allah sangat tinggi, maka apapun permintaanku pasti dijabahi. Umuk ora? Niku nek maca syair-syaire Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, walau alqaitu sirri fauqa jibalin latukat wahtafat bainar rimali, andaikan rahasia hatiku aku ceritakan kepada gunung-gunung, niscaya gunung itu akan berkeping-keping menjadi kerikil jare. Andaikan rahasia hatiku aku ceritakan kepada orang-orang yang berada di kubur, mereka akan bangkit dari kuburnya. Lambu rahasia apa? Ya rahasia cinta nggih. Paham nggih? Niki dipahamkan angel ucapan-ucapan penyair tingkat tinggi. Mugane Al-Jili, Rumi itu nek nang dunia barat disebut para filosof, para penyair nggih. Bahkan yang perpustakaan Vatikan kitab Syekh Abdul Qadir lengkap. Lebih lengkap dari perpustakaan di Indonesia. Jadi di kitab Plato, Aristoteles, kemudian para penyair-penyair barat, sampai kitab Syekh Abdul Qadir itu napa luru kitab sing nang donya ora ana, kelurune nang perpustakaan apa Vatikan. Di tafsir Jalalain, mereka menganggapnya itu adalah syair-syair ucapan-ucapan yang berbobot para filosof nggih. Dan engkau bisa memposisikan ucapan-ucapan itu kepada yang baik. Oh, Syekh Abdul Qadir itu sedang melakukan perintah Allah. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits.
Jika engkau memperoleh nikmat Allah, ceritakan. Syekh Abdul Qadir diberi kenikmatan kedekatan dengan Allah, derajat kewalian yang tinggi sehingga bisa memberi syafaat nisfu ummati Rasulullah, separuh dari umat Rasulullah niku Syekh Abdul Qadir bisa nyafaati. Misal umat Rasulullah itu ada 6 miliar, berarti Syekh Abdul Qadir bisa memberi syafaat 3 miliar. Niku sing ceritake Syekh Uwais Al-Qarni, akan datang satu masa keturunan Rasulullah, umat baginda Nabi min naslil Hasan, dari jalur keturunan Imam Hasan yang bisa memberi syafaat separuh dari umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan dalam kitab-kitab itu diterangkan seperti itu. Memang para ulama, para aulia niku memang bisa memberi syafaat. Faham nggih? Para guru mursyid bisa nyafaati sak jumlah muridé ana pira, misal murid 1000 bisa nyafaati wong 1000. Wong hafal Quran bisa nyafaati 10 keluarganya itu semua jika kemursidannya, kealimannya, kehafalannya Al-Quran diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya aja takabur sik nggih, dumane hafal Quran palange petendang, dumane mursyid palange petendang. Niku sebuah contoh saja. Memang mangzalladzi yashfa'u indahu, tidak ada yang memberi pertolongan di sisi Allah. Tapi nang ayat kursi ini illa biizni, kecuali dengan izinnya Allah. Berarti kan ada orang yang bisa dan diberi izin, tapi orang-orang sering nganggep wong ora iso nulungi wong liya, nggawa amale dhewe-dhewe. Ya wis monggo. Tapi keyakinan ahlu sunnah wal jamaah syafaat niku pancen ana nggih. Wa Syekh Abdul Qadir diberi kenikmatan-kenikmatan seperti itu oleh Allah, maka ia bukan takabur tapi tahaddus. Dia ana takabur, ana tahaddus, dan itu keluar dari hati orang-orang yang mencintai Allah Subhanahu wa ta'ala. Paham nggih? Misale yo kathah ulama-ulama Jawa, misale kaya Syekh Dur meranggian sik mulang ujug-ujug. Ya wis bener. Ya wis. Kok cuma nganggep aku edan nembe ana santri jin ngabari anakku kecelakaan nang Simpang 5. Nyonge kondo bener matur nuwun no, arasuwi polisi teko. Yai niku larene jenengan kecelakaan nang Simpang 5. Hebat ora nyongke Kang? Pedol ora nyong. Kadang niku maksude dudu apa? Saya turun nek mulang cok ndungeng dhewe kok kuwi. Nembe tapu wis Pak Bali kowe karang santri. Wis santrine akeh jin-jin kok kuwi sing do ngaji bangsa apa? Menungsone karo jine akeh apa? Jarene kok kuwi nang merangkep. Ya terkenal memang nyata temenan seperti itu. Paham nggih? Niku sebuah contoh saja. Ana rencang ngaji mriki mbiyek supir kanca nyupir nggih. Nggawa gambar porno remi kae nang dompete. Kan usum nang zaman biyen remi gambare porno. Begitu pamlebu dusir karo Syekh Dur. Wani kowe sampean teko mrene nggo gambar Golkar. Padahal Syekh Dur ini ndak pernah ngurusi politik P3, Golkar PDI. Yang paham ya orang-orang dekatnya, maksud beliau ngomong seperti itu apa? Nek wis uzon kiai kok fanatik partai. Nang arep kangkang utawa santri-santri sing bagian khidmah ngandani, Mas, ampun suudzon kalih Syekh Dur nggih, maksude Golkar niku gambar porno. Syekh Dur niku nek ngaji nek ngarani gambar porno nggih Golkar asale runggut nggih. Oh maksude nek wong ora tau salat kranjang bolong klubuk ono kranjang bolong. Kranjang bolong nggih yo wong cok salat cok ora. Wong undange
Bisa ngerti kok kuwi Syekh Dur iki. Nek bangsa Golkar pojok kono, iki asale seneng ndelok bangsane gambar apa porno. Hah? Nah ente coy bangsa keranjang bolong terus isine ringin. Hah? Niku guyon ala santri nggih. Akhire Kang nang pondok ora ono mas yo diguyu nang pondok undang mas milih cibuke ya diguyu kabeh Kang cilik tuwa nek duwe pengalaman pondok lampu pondok saiki sik Kang ora jaremu hah Kang milih ono mas diguyu santri anyar kowe akhirnya pancen Kang aku nang dompetku ono gambar apa porno siji nggo keni-keni gundu-gundu iki. Jimat. Akhire lah sampean pandherek sowan Syekh Dur ora ya aku pingin lah mokane aja nggawa kuwi akhire denen metu sediluk ring koncone diwekehke mau gambar Golkare kuwi diwekehke. Begitu melu gulmungan meneh mlebu ring ruang tamu sampeyan meneh gambar Golkar kon mbak waris-waris ke akhirnya cari koncoku aku saka PAT kalih jenengan mawon aku yakin jenengan ki saka kuwi tapi senenge guyang-guyu ra seneng kok kuwi nek guruku model kowe iki nyong gila aku nyong PAT nang Medono kae wis ya PAT ten mriki nang apa ora PAT karo Syekh Dur bae wedi aku jare salah terus nggawa salah cari waris-waris ke niki nek kowe suudon nang nek iki kiai model apa sih kok kiai paham nggih niku terkenal wali nggih memang tingkae cok seperti kita tidak boleh memilih pemikiran yang suudzon terhadap tingkah pola mereka. Tidak boleh. Paham nggih? Ono meneh. Ya contoh tok sampean aja tiru, tapi nang ngarepe tamu akeh ora berduaan. Ono tamu. Ya yo wis ndungeng. Jarene ya ini mbak ono sing sampean duweni paling bangga paling senengi sampean nek tak jaluk aku priye nek sampean pengin uripe paringi berkah ora payah kakean ngudulanan wong lanang nggih yai monggo temenan ikhlas mbak ikhlas dipetot pipine nek kowe wong suudzon kiai model apa tur nang ngarepe tamu akeh ora nang jero kamar iki ora tamune jejer dong dipetot kelending metu apa mase susuk kae dituduhke tamune por-porak nyong kuwi hebat ora wis oke nggo aku mbak diwedahi sak matur nuwun wis tak wedongo ki tamalke insyaallah sampeyan entuk bojo sing apik ora kakehan nggo dolanan nek sampean suudzon kiai kok metot kupine wong wadon ayu. Padahal kuwi ngobati nggih, paham nggih. Dan ulama-ulama sing kuwi ora seneng umpet-umpetan, kudu ana sing weruh. Misale bos dulure apa bojone kadang nang ngarepe tamu akeh. Paham maksudnya? Niku sebuah contoh saja, ketika kita melihat ucapan, tingkah, perbuatan mungkin baik, mungkin buruk, tetapi kita tanziliha ala janibil awarane ma'imkani tanziliha ala janibil khair. Padahal engkau bisa memilih posisi yang baik. Paham nggih? Poso-poso kok weruh basir jika nang warung. Basir ora poso, padahal dia tidak melihat dengan mata kepala nek basir iki apa mangan. Andaikan weruh mangan pun sih bisa jani bisyar wal khair, bisa memilih mana yang jelek mana yang baik. Mungkin basir iki sik lara cok poso-poso kok mangan. Adem ora atine?
Niki wong mukmin semakin kuat persangkaannya kepada orang lain, semakin sangat berhati-hati. Faham? Weruh mangan be hujan-hujan cek basir iki silor apa nembe lunga aduh kok si kesel di Semarang apa di Surabaya. Paham maksudnya nggih? Bukan ono ulama-ulama teko dengan ulama Pekalongan bulan poso kok mangan. Karena wong Pekalongan ki wis terdidik mencintai para ulama, para habaib ya do ngladeni. Tapi ora melu apa mangan nggih. Wis do paham mung kiai niki musafir di luar kota disuguh mangan poso mboten yai mboten disuguh mangan. Nek sampean suudzon jare kiai wulan poso kok do apa ora poso. Nanti husnudzon niki butuh apa? Ilmu nggih. Apa meneh wonge ora kenal. Jadi termasuk suudzon niki tingkat pertama sudah jelas baik, kamu sangka apa buruk. Nek tingkat kedua yang lebih rendah bisa baik bisa buruk. Ketika kita mendengar syatohat para sufi, ana wahidun fil ard wa anta wahidun fis sama, cari Syekh Abdul Qadir. Aku sendirian di bumi ini dan engkau sendirian di langit sana. Berarti Syekh Abdul Qadir ini ulama mujassimah karena memposisikan Allah berada di langit nggih. Dengan jine balaghah mantek urung tekan. Tanangku muni la ilaha illa anta, tiada Tuhan selain engkau, berarti engkau menganggap Gusti Allah seorang laki-laki krana kata ganti laki-laki iki. Anta kan nek waduk apa? Anti. Betawi yo ente nggih. Nek Betawi yo lanang ente, waduk yo apa? Ente nggih. Berarti nek muni la ilaha illa anta Gusti Allah ki apa? Lanang. Ora paham balaghah mantek maksude nggih. Syekh Abdul Qadir duwe sajak-sajak yang terkenal dan kadang sulit dipahami. Pol-pole dhewe ra paham, dhewe mauquf ki no comment. Paham nggih? Iki maksude presi? Aku urung paham. Fasallim lillah, pasrahkan kepada Allah. Mungkin tahun berikutnya atau bulan berikutnya sampai lebih paham, diwe kepahaman karo Allah. Sering ucapan kiai sing tak rungokke tahun 95, saya baru paham tahun 2005 setelah mengalami pengalaman hidup, menemui apa yang beliau katakan nggih. Wayah diomong aku ora paham maksude priye wis mbuh. Ora tak apa komentari secara baik maupun apa buruk nggih. Kaya misale Sayyidatina Aisyah mengatakan, orang yang mengatakan Rasulullah melihat Allah ketika Isra Mi'raj itu adalah pendusta besar, dajjal zaman ini, jangan engkau percaya. Karena banyak yang mengada-ada tentang peristiwa Isra-nya Rasulullah. Aisyah ini orang yang menolak Mi'rajnya Rasulullah, dalam tanda kutip Rasulullah bertemu dengan melihat Allah Subhanahu wa ta'ala. Tetapi sahabat Ibnu Abbas bercerita kepada orang bahwa Rasulullah ketika malam Isra melihat Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu apakah sahabat Ibnu Abbas adalah dajjalnya zaman ini? Aisyah nek kondo kan sok tok mol nggih kok waduk mono. Nek ngomong sok terang-terangan. Hah? Ketika engkau ilmunya belum sampai, sudah kamu nggak usah mengomentari Aisyah yang tidak benar atau sahabat Ibnu Abbas yang tidak benar. Nanti 1 tahun berganti kau akan faham bahwa keduanya ini benar. Sayyidah Aisyah mengatakan orang yang mengatakan Rasulullah melihat Allah adalah pendusta dalam agama ini, maksudnya melihat bi'aini, melihat dengan mata kepalanya. Weruh Allah nganggo
mata kepala. Maksud sahabat Ibnu Abbas bahwa Rasulullah melihat Allah ketika malam Isra adalah bi'aini qalbi, dengan mata batinnya. Berarti keduanya benar ora? Coba ilmu musik dangkal. Setengah Wahabi, setengah NU. Wahabinu kan ono. Salafinu wa Muhammadinu. Paham nggih? Akhirnya nyalahke salah siji. Bid'ah itu orang yang mengatakan Rasulullah pernah melihat Allah. Maksudnya melihat bukan bi'aini, tapi biqalbi, dengan mata apa? Hatinya, dengan mata batinnya. Maka satu ketika Syekh Abdul Qadir sik ngaji ono wong edan ngomong, tadi malam saya melihat Allah, tadi malam saya melihat Allah. Syekh Abdul Qadir tersenyum. Engkau melihat dengan apanya? Dengan mata kepala saya. Syekh Abdul Qadir mengatakan, ini orang salah paham. Sebenarnya yang melihat bukan mata kepalanya, tetapi pandangan batinnya melalui mata kepalanya, sehingga ia menyangka yang melihat adalah mata kepalanya, sehingga ia tidak kuat dan melakukan hal-hal yang di luar kendalinya. Arane syatohat, kaya nang satu hadis ana wong kelangan onta, lalu ontone ketemu sangka senenge, mangle muni, engkau adalah hambaku dan aku adalah Tuhanmu ya Allah. Terima kasih ontaku temu kewalik ora? Niku Kanjeng Nabi yo guyu ora nyalahke. Wali-wali niku sangka cintane cok ucapane apa? Paham maksudnya nggih? Euforia. Ya nang hadis sahih. Kanjeng Nabi ora nyalahke wong muni kok kuwi. Kelangan barang ketemu senenge kok. Ya Allah, engkau lah hambaku, akulah Tuhanmu. Niku Rasulullah ora kafir kowe, murtad kowe. Paham nggih? Jadi Kanjeng Nabi itu timbul dari hati yang sangat bahagia. Langsung senenge kan, onto sing disijine kok ilang. Lah kok temu lho kowe ontoku, ya Allah engkau adalah hambaku, aku adalah Tuhanmu. Rasulullah ora ngafirke wong kuwi guyu malah gugu. Lah sufi sing wis kelas sangka euforiane bahagia cok kok kuwi. Kaya Syabi Yazid, subhani wiritane priye kae kok ora subhanallah, maha suci aku. Kae priye kae kok maha suci apa? Wong liya subhanallah, sangga senenge karo Gusti Allah, subhani, maha suci aku. Aku niki maksude ya Allah, dudu aku Abu Yazid al. Niki ilmu-ilmu sing kok kuwi sampean sik bisa memposisikan baik apa meneh Syabi Yazid, Syekh Abdul Qadir, para penghafal Al-Qur'an, para penghafal hadis. Sak bodho-bodhone wong kuwi ora bakal ngaku Gusti Allah. Aja meneh wong alim, wong pinter. Wis sak bodho-bodhone wong asal aja idiot wis ana kelainan jiwa nggih. Sampeyan iki Tuhan kok sir, mesti kemene sir. Aja meneh wong alim, fikih, mufti mazhab Syafi'i dan Hambali, apal hafizul Quran, akui keulamaannya oleh dunia. Ketika ucapannya engkau tidak memahami, sudah berhenti saja. Wong hadis wicok kuwi Sayyidah Aisyah kondo orang nyongki sing bojone nek cara kasar. Wong-wong kok do muni Rasulullah ketemu karo Gusti Allah ndungeng nyang-nyangan 50 dadi 45. 45 berat maju meneh 40. Apa-apanan cara apa? Paham maksudnya nggih? Orang senengnya mengarang dalam agama. Belum setahun Rasulullah meninggal, kalian sudah membuat cerita-cerita baru, agama-agama baru. Dajjal gitu, dalam makna lugat pembohong besar nggih. Bukan berarti Aisyah ngunake Dajjal berarti wong sing muni kok kowe iki Dajjal sing bisa mindah srengenge udu nggih. Dajjal itu dalam bahasa lainnya, dalam bahasa Arab nek kadzab ki ya pembohong. Tapi nek Dajjal pembohong apa? Pembohong besar nggih, huwa nggih. Mane huwa ki paling ngeri. Dajjal niku ngrusak menungso nganggone huwa.
Indonesia dirusak karo wong luar sing pengin ngerusak kanggone hoak. Dahulu misalnya ada peristiwa mangkok merah Cina diadu dengan Dayak, diceritani dengan hoak-hoak. Padahal dahulunya orang Cina dan Dayak saling bersaudara. Siapa menyakiti keturunan Cina berarti menyakiti Dayak, menyakiti Dayak adalah menyakiti keturunan Cina. Tapi ketika intelijen pemerintah bermain masuk ke masyarakat, orang Dayak membantai orang Cina di Kalimantan. Arane peristiwa apa? Mangkuk Merah. Jadi pelanggaran HAM sing tidak kita pahami kok bisa seperti itu. Pengen ngerti yo maca dhewe kok peristiwa Mangkuk Merah ki apa. Atau ketika bapakane partene ijo anake partene abang politik mulai bermain bisa dadi apa konyong cerita apa asale Pak bahas apa asale Pak bahas apa asale nah lalu tercipta hoak nggih. Oh, nek Golkar ki kafir, nek ijo ki apa? Islam. Nek wong mlebu Golkar disembelih ra kae ki wis mulai ribut. Si hoak kelas sithik-sithikan dhewe wis apa? Paham nggih? Padahal wong ki luwih ngeri dirusak dengan hoak bisa gelut dhewe daripada dihantam dengan nuklir nggih. Tapi nek dhewe hoak wong tuwa bisa ngantemi anake. Anak bisa ngantemi apa? Bapakane Dajjal iki bisa nganggone hoak ora. Sampeyan do ngandel nek wis Dajjal ki apa? Tuhan iku Dajjal sing hakiki sing sebenarnya besok keluare akhir zaman nggih. Nah, sing dimaksud Aisyah Dajjal ini adalah para pembohong besar. Lah kok Ibnu Abbas meriwayatkan hadis cerita bahwa Rasulullah melihat Allah ketika Isra wal Mi'raj. Lalu engkau kemudian langsung sampean pengen ngerti Dajjal pada masa Rasulullah sapa sahabat Ibnu Abbas? Oh yang neraka kowe. Paham nggih? Sudah engkau berhenti saja. Nah, satu saat engkau berhusnudzon. Aisyah ki ora nuduh Ibnu Abbas, paham nggih? Dan mungkin konteks waktunya juga berbeda kaya YouTube mono disambung-sambungke. Paham? Kadang sampean maca kitab-kitab sak lembar jebuna kaya Qul a'udzu birabbil falaq, Qul apa surat abarane Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq misale nang juz 30 misale. Kemudian surat Al-Alaq 5 mengisor langsung titik siji. Padahal turune cok kacek tahun, paham nggih? Bar Al-Alaq turune Al-Mudatsir, kok bar Al-Alaq ora surat apa? Al-Mudatsir. Padha kadang yang dikatakan Ibnu Abbas sama yang dikatakan Sayyidah Aisyah ora kok jejer bareng padu iki ora, tapi pada konteks yang berbeda nggih. Mungkin Sayyidah Aisyah ngomong kuwi kepada orang-orang yang tauhidnya belum paham, wong karo budak karo wong sing imane urung kuat nggih. Mau ngapusi nek ana wong muni Kanjeng Nabi weruh Gusti Allah. Tapi Ibnu Abbas bercerita ketika Rasulullah Isra beliau melihat Allah. Ketika ditakwil ucapan-ucapan mereka, maksudnya Ibnu Abbas Rasulullah melihat dengan mata batinnya. Maksud Sayyidah Aisyah orang yang mengatakan Allah bertemu Rasulullah melihat Allah dengan pertemuan yang sesungguhnya, maka dia adalah apa? Pendusta zaman ini, pencipta hoak besar nggih. Itu maksudnya Sayyidah Aisyah dengan mata lahirnya, mata kepalanya. Akhirnya titik temu napa mboten? Titik temunya kowe husnudzon seperti itu, dan itulah yang diyakini guru-guru kami. Bukan fanatik lalu membela sahabat Ibnu Abbas.
Sahabat Ibnu Abbas ini wis didongake Rasulullah menjadi ahli takwil, ahli interpretasi. Sampai ono tafsir Al-Mikbas, tafsire sahabat Ibnu Abbas wis didongake Kanjeng Nabi, muga-muga Ibnu Abbas ini menjadi ahli tafsir dari kalangan sahabat. Kan sahabat sing ahli fikih, sahabat ahli strategi perang nggih. Sahabat sing ahli gawe senjata perang. Salman Al-Farisi ahli strategi apa? Perang Khandaq. Kemudian gawe bom lempar utawa manjanik niku sing ngerancang Salman Al-Farisi. Mosok sahabat Ibnu Abbas salah? Secara keluarga Ibnu Abbas yo isih sedulure apa? Rasulullah. Aisyah iki pancen senenge gawe ribut tok jare. Akhirnya kowe terjerumus ke dalam kepahaman yang tidak diikuti oleh keduanya, baik Sayyidah Aisyah maupun Sayyidina Ibnu Abbas. Waktu berlalu dari hari ke hari engkau mengaji bertemu beberapa guru atau berguru kepada orang yang berpengalaman. Oh, paham maksudnya ucapan keduanya benar semua napa mboten? Nah, niku ucapan, saya paham nggih ucapane sahabat iki karo iki kok seje. Mungkin dina iki sing diadepi warmat. Dina esuk sing diadepi kiai ya jawabane cok apa? Cok seje, konteksnya berbeda. Oh Imam Syafi'i qaul qadim karo qaul jadid ketika di Baghdad dan ketika telah berpindah di Mesir, bukan berarti pelin-pelan nggih. Ana walu ucapan dipaham kok wangelose syatohat kaya mau wong sangka euforiane kelangan bondo-bondone temu ya Allah. Ana rabbuka wa anta abduka. Akulah Tuhanmu, engkaulah hambaku. Salah napa mboten? Ya ora salah. Apa jan nenek ngomong keceletot utawa priye istilah syatohat euforia sangka apa senenge. Ana hadis kuwi ana. Kanjeng Nabi ora ngafirke wong kuwi. Ana wong tasawuf sing omongane ra iso dipaham. Subhani man ra'ani faqad ra'allah. Siapa melihatku maka melihat Allah. Lalu engko tafsiri, wah wong sufi ku ngaku Gusti Allah. Padahal kowe iso berprasangka apa baik terhadap dirinya. Fahimtum? Ini suudzon tingkat yang kedua. Bisa baik, bisa buruk, tetapi engkau memposisikan pilihan yang buruk. Kok yang baik, yang apa? Memposisikan pilihan yang buruk. Ini suudzon yang ke apa? Kedua. Paham nggih? Nek suudzon yang pertama jelas baik, tapi engkau menyangka apa? Buruk. Pun paham nggih? Jadi saya hati-hati wis bil muslimin karo wong apa Islam, aja meneh karo ulama, karo kiai. Kaya mbiyek Mbah Kiai Badawi Kaliwungu jam 8 misale kerja ditikusir. Kiai kok kerja ditikusir. Nek sampean senenge kok kuwi padahal ditikusir iki ora dosa sih. Nek sampean husnudzon ulama bos kerja orang ngarep-ngarep wae apa menungso. Jam 8 sampai jam 10 dolanan nang lokalisasi. Lokalisasi iki mahal. Padahal hafizul Quran mondok nang Mekah apalane Quran ora mung sak mazhab tapi sab'ah nggih, puluhan tahun ngapalne Quran nang Mekah. Nek mengi dolanan. Lah kok pelacur-pelacur biye kalau wong niku pondok wetane ana pasar sore niku nek bengi cewek-cewek kanca santri nek guyon timbang kowe onani reng arep sih paling bayar zaman biye 7.500 apa pira nyong mulai reti dunia kok kuwi nang pondok apa sih ana cewek murah ya kae dundunan anyar pira 5.000 piso gelem nek wis dalu dadi godekan biyen nyong mondok kuwi asik nggih.
Nek jaman ngetan meneh ana JBL larane nyong dapusi koncoku JBL ki apa jual beli lonte. Jebulno GBL ki nyong ndelok nang ngene jurusan mobil-mobil Gambilangu jebulno Tarantisa. Tapi karang gaya bahasa Inggris mosone J nggih, JBL. Padahal GBL ki apa sih kepengin kok murah cewek nang kono mondok dungengane. Timbang nang pondok sok ana lanang seneng lanang Mas Badi. Musik-musikepan karena kesuwen nang pondok ora kuat godekan. Isine lanang ondok tunggu timbang pangkon-pangkonan kuwi bunga-bungan genah ring JBL sare. Yang takon sik cilik JBL ku apa sih kang JBL ki. Jadi kalau bungu niku tidak saling menyalahkan kono-kono kene-kene. Nang ngarep pondok tapi jaman biyen nggih. Nyong urung lair mbura, tapi nek saiki Gambilangu wis ngetan atuh bareng mangkang. Niku ten Kaliwungu biyen jaman Mbah Badawi. Niku bangsa wanita kupu-kupu malam diaru-aru. Mbak kok ayu temen larene sinten griyane pundi. Menawi wis GHP bubar. Duh ono kiai nang takoni wong ndi anake sapa. Ya ulama kali wong suudzon kabeh, Mbah iki Badawi apa-apanan. Wong hafizul Quran ulama sepuh nembengi nglencer ring pelontayan, ha? Kudu JBL wis salah paham JBL ki mangkang. Pasar sore arane nggih. Wah. Akhirnya para pelacur itu resik sampai saiki pasar sore malah didine ngarep Masjid Kaliwungu didine wisata religi Mas Badi yo. Atul kita malah asik suasanane. Wis ora ana pelacur siji bir ana. Niku carane Mbah Badawi mengusir kupu-kupu malam secara apa halus. Nek dhewe kan mengusir corona tapi kaya ngusir laron nggih, lampune pateni kabeh. Nyocok guyon iki ngusir virus apa ngusir laron, ha? Larone nek peteng apa virusnya nek peteng wedi mbok sih. Yes. Padahal kene wis lapor Pak pemerintah dengan lampu-lampu dimatikan itu kejahatan meningkat, ono cewek dijambret, ono cewek mengalami pelecehan seksual bangsane apa begal susu apa mbok diurupke sih Pak. Orang malah ya virus misalnya wong berkerumun berkurang misalnya, tapi kejahatan meningkat sih Pak. Ya ora dipateni mek do lunga ya sareng sampean luwih pinter pateni kabeh lampu. Nyong guyone kok kuwi ngusir virus apa ngusir apa? Laron. Mbah Badawi ngusir kok kuwi. Ayu temen mbak ya mene wis wis apa moblong-moblong mulih ngendi arane sapa isin ha? Bubar. Ulama-ulama suudzon. Baru setelah sedo Mbah Muslim Ranggen kiye-kiye ngakui nek Mbah Badawi iki ora usah disuudzoni kayak waliyun min auliyaillah. Wis wong sukut diam. Ulama-ulama sing fikih kenceng po nek takoni Mbah Badawi priye kok nek saiki duwe jadwal anyar jam 8 sampai jam 10 apa nglencer iki. Aku ora wani usah karepe mbah, ora melu-melu kuwi urusane Mbah Badawi wis. Paham nggih? Karena secara lahir isi iso kita menyangka baik, kita menyangka buruk. Ana sing wani takon, Mbah Yai jenengan kok kados niku. Wis sampean meneng bae kanggo weruh dhewe. Meneng mawon. Mbah Badawi ora njasa aku Pak Kogi, Pak kaza-kaza ora. Meneng bae engko sampean ngerti dhewe. Ya meneng akon priye dia. Kon ngonte bae, kon ngoyok bae. Rasa takok ngerti dhewe kowe. Ternyata di hari sekarang tahun 2021 nyong biyen nang ono tahun 2000 be tahun 99 selesai gahap siji be kupu-kupu malam siji be ra ono ngetan brono lho kuwi JBL kuwi terpinggirkan mangkle paham Mas Badi nang Kaliwungu nang pasar sore ora ono cewek lenjeh-lenjeh ra ono gampang napa mboten. Ana sing lakoni kuwi malah tawani. Ayo temen mbak wong di ayem Mas. Sambane malah apa? Ambyur nggih, Pak tiru-tiru.
Pak tiru-tiru al-huffaz ora duwe ilmu hafal Quran, qiraah sab'ah mondoke nang Mekah nggih hafal Qurane 7 cara ora sak cara nggih. Mosok nglancar kuwi tanpa apa tujuan ya sae. Tapi suki Mbah Badawi mungkin sok ya ngetoke duit barang ngunangane apa no luru duit Pak lah biasanya sepengi untuk piro ya untuk 50 tawi 50 pi bali meno misale nggih orang nang Allahu Akbar nggo penut ngora arek nggih dengan akhlak seperti dan kita bisa suudzon kan enggak ya tok nobat-nobat ke Mbah Yai iki padahal Pak apa pengin dhewe tapi tidak sepantasnya kita begitu kepada wong-wong apa sing alim nggih niku ten kali wungu ten peloso ketika saya di peloso ana sing modele kaya Gusmi dolane nang kafe diskotik alhamdulillah kita dididik dengan lingkungan diweruhke sing model-model ora sing model-model nggih sehingga tidak mudah menilai seseorang ketika seseorang masih bisa disangka baik dan buruk kok engkau memilih persangkaan yang buruk ini suudzon maksudnya suudzon yang tingkat apa kedua pinek tingkat awal jelas baik engkau sangka apa buruk fahim tum paham nggih fama kana min af'alihim wa aqwalihim zahiruhu al khair hamaltahu 'alal khair wa dhananta fihim al khair. Maksudnya bagaimana? Insyaallah pertemuan berikutnya wallahu a'lamu bissawab.